Mat, kok nyonting amat. Itu kan mat. Nyantum Miriam dong. Rian ngantuk aku perkara Mamat. Wah, capek guys. Membela adiknya guys. Tapi dengan Bisa mana? oleh membela adiknya. Wes. Lu. Iya Ren suwon lho. Alah kok sopo ae kono iku. Kayak sopo? Kayak ambek sopo? Kayak sopo kok rapi. Kayak sopo. Mana Ipan guyu malu. Wes ya. Guru wis balen nah. Gak usah. Iya rek beli. Sik, mari ngene lak rene. Oh iya, sing teko kono sih. Nah, ya kono kok. Ngentot. Oh, gak sing tak parani ning ngono iku lho. Oh iya sih tak usah sih. Sing ya kono ya. Iya rek beli. Sik, mari ngene lak rene. Sikilmu nenteng ngiren apa sih? Bangsat sembocong. Nah, ayo balen. Kira manuk engko. Tak Kak ketok sing mbak ketok. Manuk iki diketok. Si, bro, lu. Kok tak jaket disemat loh. Ayo. Oh ngerti disemat gak? Ngerti. Ndukur dhewe sih. Jaket lop-lop. Penjinak jaket malah. Pawangi. Lu. Ada nang kono. Ada nang kono gue. Kuwi lapo? Ada nang kono. Guys. Beli hilang HP-mu, beli. Paling rapli pengen diendorse untuk gedang. Berwane tidak gedang. Pisang impor. Malaysia. Impor. Liwat iki lho nih. Dodol manuk sapi lu jarang. Manuk isa. Dia Pak, mulai sapi. Bisa. Lu. Wes ya drone tak tuku dhisik. Nah, kuku. Sel- Mari sang Kuku. Air. Wes ya drone tak tuku dhisik. Lo pecuk. Pesawat. Wantri iki engko tak iki. Halo. Sing terbang dulu apa jadi? UFO. Iya. UFO iya. Terbang ke rumahmu. main banyak tuh bukan bilang. Pilot iku cuk, pilot alien. Kasih. K21 cuk. Iso nyedot. Kodene. Kita kok makmu lah ya iso nyedot. Ini cerdas kayu. Setelah juga ini. Ampun nang banyak nang kalian bisa dah. Enggak. Lek guys, kapan? Lagi sedotan nih. Membekal sedotan. Kamu sih nge-BS. Kamu anjing. Mak ngombe. Kasih asal. Penting ya kok nih. Ketemu Rian. Oi, klambine kembar. Engko metu. Kembaran sisan. Wes ya drone tak tuku Ketok iki. Bisa. Wah. Action. Ayo. Lu. Walah kon diongkon Masmu ah. Iya. Wis ning kene ae kon. Seneni aku engko. Lu. Walah kon diongkon. Ayo. Lu. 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 Jancuk liwat. Lu. Sumo bangsat. Ayo vlog. Manu. Manu asli dituku. Anake manuk apa? Apa, Ban? Pret. Murai batu. Oh iya, cuk. Larang cuk murai batu. Loh, ngece kon. Tapi nek anakan, oh iya sih nek malah cilik malah larang nek manuk cuk. Ngece kon. Ayo Maria. Mati sih. Lu.
Mana Rik? J ro lu. Oh nah, keren dia. Kalian soal. Balen. Tragedi. Woi, ini kon. Kan Balen dah. Balen. Abi begitu. Mandeknya kurang mundur. Kakek dah. Ya. Hei, ini on. Oh, no. Tak nulu. Hei, ini on. Abi begitu beli. Terima akon. Sing. Tak kalau tangan cak. Mama tahan je tai. HPmu. Balen. Kau apa Ri? Kau apa? Kau apa balen? Karena tak sirit deh, tak karpe rapi. Menengok si tanggermeng lah kan buri rumpi no secret. Apa kuping secret? Masih oneng Arab nek kon nantang tak parani raimu. Awakmu ae kok. Lapo lu itu? Enggak jelas ya. Jelas. Menengo. Lo kan tebak gue. Yang cene Arab ini kuno. Nyaut tiba. Nyaut deh. Nak main. Gue R. Lanjut lambo. Ya gak apa-apa. Ben kaya ana kehidupane ngono lho, ben kaya ana iwake ngono. Lele pribadi. Ramling gue.